Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, ketemu lagi di channel aku, Caca Sabil. Hari ini hari Minggu, aku ada acara keluarga, ada kondangan manten, dan aku pergi sama keluarga aku. Ikutin terus ya videonya. Dan di sini ada Mbak Anggi, Mas Kuko, Mama aku, Mbak Bita sama Mbak Mita, dan ada saudara-saudara lainnya, dan ada makanan juga disediain, juga ada minuman dan lain-lainnya. Loya kanthi lampah ira duwi domas sakembaran mewah manggono sakembaran tanggawe sasmita kepetir singgo dipangkat katene dijebatan langkung sine puspita ati wonten warang ati kalpataru jayandari dewa berkang sira kembang Abang Sonai Ponahu sampun sawenga pakuliwah putri mungkin acara selanjutnya menika upacara panggihipun pengantin. Semoga kita sampeyan tawis saperlu hormat dhateng dumugi pun temateng tamu.
garwa kinasih yo tetno triwulan acar kucur kompo kaya bunga kaya kacang kucur atur kaya sedulur kacang kawak kedere kawak atutur kaya sama upacara acara kucur kaki nayo gambaran kok tanggung jawab perangan kakung dumateng keluarga utawa ning garwa kinasih saperangan mawon boten wonten ingkang kalapit sedaya kapasrahaken dumateng ingkang garwa kinasih Belokan keparing atos wong ayu yo Retno Triwulandari anggenipun nampi paringanipun ingkang garwa kinasih kuli kaitan kanthi melati dene pralampinanipun sakojo mengaten badhe kataker bodo tresnanipun senajan sawiji putra mantu sawijining putra piyambak datan boten wonten bedanipun ingkang ateges boten banding ban siladan Coro taman taman kang sinebak coro tanam jero katiniat bismillahirrahmanirrahim upacara tanam kang kinarya pralampita benik wewet samangke udah selesai acara kondangan mantannya. Terima kasih yang udah menonton video aku kali ini. Dan kalian jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa nyalakan bunyi loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video-video aku selanjutnya. Terima kasih yang udah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.